Oh. Lho. Hai. What? Dulur sing jenenge keluarga kuwi aku kepengin duwe panggayuh sing mulya aja mung Baladewa dhewe nanging dulur-dulurku becik Narayana Bratajaya apa dene Kakang Udawa bisa ngrasakne kamulyan tumata uripmu sing kanthi becik tanpa beda kaya Baladewa. Brakasuta blakutang terus terang Narayana. Aku mung bakal nata karo uripmu Narayana. Koko Prabu menika keraya-raya. Mboten perlu Koko Prabu menika dadak makarti, kula piyambak ingin badhe nyekapi. Menapa to darunanipun disamangke kula kok mboten jumangkah dhateng Pancala mumpung sayembara ketipun gelar dening Paman Gandamana. Karana kula sampun ngertos dhumateng jidaring kodrat. Drupadi menika sanes jodho kula awit wonten parindasan menenga lambimu. Kowe keminter. Kemeruh. Kowe iki ketemu pirang perkara, pintermu iki sepira? Kowe tek kandha Drupadi dudu jodohmu. Kowe mbisi keparinging Gusti. Nanging kula ngaturaken witing klapa sak lugunipun. Kowe mung kari meneng kari nglakoni dhaup, mengko sak kabeh sing nanggung Baladewa, ngerti, Pak? Kakang. Aja meta-meta kaya mangkono. Madyan kaya nglaporan kepiye gegayuhan sing apik pakarti ingkang becik kuwi mangkate utawa niate ya kudu
jumeneng anggere gancang candrane sang Gandamana kaya sara nyuda meneng tajem kaya lintang Bima Sekti nuwak tutuk ing naga lah menika ta warnane satriya Mandira jajar nenggih Raden Gandamana dasare Sura Sekti Mandraguna prawiring jurit nadyan wis sawetawis nggenya anggelar sayembara perang bareng dene para ratu satriya tan ana ing kuwagang ngasorake kridane Sang Gandamana samono nedeng jumeneng anjegrek kaya tugu aja mapan wonten ing blabar waja kenteng kawat janget cinencang alun-alun negari Pancala kedadak dampyak-dampyak sinartan swara sorak gumuruh nenggih pratane para Kurawa ing ninggaling tata krama Kala Pandhawa yen kumulung semangkahang grosro sesumbar lendo getar bumi gonjing kumaludok kuntara kato kumokang Jalaniti kumokang Jalaniti lumembak penyu kumambang tuhu Sang Wisnu Bathara
ngarepake ngamungkah ning Blaktar Waja kenteng kawat janget cinencang alun-alun negara Pancala Radya Ratu anyar katon negara Ngastina Weduryudana ya dasar para nyata paman Gandamana aku jangkep para Kurawa ingkang mapan utawa tumeka ning negara Pancala kene sing ndok karepake kepiye Kurpati ndak jaluk kanthi banget paman Gandamana damar mancung cupeten teka seminanggenmu gelar sayembara perang luput katuranggane sisip sembiri ana apese anggane paman Samaladeng kowe bisa menang karo para ratu satriya memper merga kae pancen babar pisan ora duwe kaprawiran yen adu arep karo Kurupati Ari palungguhane iki bakal kuwirangan paman. Mula kang mangkon yen kena tak pringgake kanthi becik. Lerena tepeka samengko anggen mung anakake sayembara perang. Aku tresna pedamen, tresna karo kerukunan. Kene kembang saka ing kraton negara Pancala Dewi Drupadi bakal tak gendhong dadi ibune wong sak negara Ngastina gorene wae. Kodho montat lir kinetap Sukayaya inepe Coco bang mawingo wingo wengis netra kocak ngundarandir Kurupati lamun tok tembungmu suga kasar kaya mengkono padha kira aku njur jirih getih wedi mati keder jantungku gandeng kowe ora mung satriya nanging saiki wis dadi ratu antepana jiwa kanarendran wong kepengin mukti kudu wani mati pengin mulya kudu wani rekoso yen pancen kowe bisa jebol dadane Gandamana kukupen Dewi Drupadi wah yen ngono kowe ora kena kinawi becik njaluk ra dawa umurmu ketanggor para sata Kurawa kakon dadi emput kowe maju bareng ra bakal mundur jangkal Tikrapala kang kumingang sasamung samya matali Kurpete pilateng kota paswengkong ngontang misi jebol iya iya
Oh. Ah. Wes. Oh. Wah. Ah. Oh. Ah. Oh. Iya. Wah, ngopol. Ah. Oh. Ah. Oh. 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 Rat. Oh. Kencing langit lap-lap katon lelaken sanging alit. Arab. Oh, Dian. Perbawane ngidap-ngidapi maju. Hat. Lu. Dian. Hat. Wong apa iki? Hat. Oh. Oh. Hat. Oh. Hat. What? Oh. Bener. Pupuh kaca sikar sirahmu. Weh. Oh. What? Wah. Oh. What? Eh? Ah. What? Good. Go. Ah. Ah. Oh, biar. Kau beli. Hah? Dian. Hah? Hah? Ah. Lu. Lu. Oh. What? What? Right. Oh.
Ada ya. Bujur, bujur, durmu ganti cajimu, paman jojo baru. Surabroto, Jayabroto, sayuto boro sakit diwuri. Apian kaya wong jelo rebutet kaya penjakat mati. Ora bakal digrek muluku salobo. Ayo, maju ke para karso. Kelakon mati dening kowe, aku. Piye? Maju ke para karso, kelakon mati dening kowe, aku. Kuwalik. Ah, kuwalik. Mati dening aku kowe. Pancen tak walik mati dening kowe aku. Dek ngono iya, aku maju perang tak niati bunuh diri. Kok ngono iya, tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Warung lalu iya. Awes. Tangan tengen kuburan kiwa rumah sakit. Perang karo Dewa ganti akeh matine. Sing mati sapa? Aku. Mingkat ngono. Ora iya. Hoi, kocar kowe. Kowe lho, mripate malah menteleng kaya bandeng. Hot, kocar kowe. Wih. Hai, kocar kowe. Hat, kocar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar aku. Weduyung. Weduyung. Wait. Wait. Hot. Ngat. Wah, koprol langsung adek. Iya. Mati. Ayo. Ngat. Preman tanon kok dijarah. Wait. Intan ampuh tenan. Apa-apa. Wait. Iki tinggalane putuku. Mati kon. Oh. Ho, ha, ho, pecah siramu, what? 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 Aduh, loro. Kira tidak.
pusekan jroning kewo mandika tunclang pedhangipun kang ketaman brojo pripun kabare Mas para Kurawa anggenipun Bandayuda kalih Paman Gandamana pripun kabare menang napa kalah mukti napa malah mati Kurawa Mas nyadong dawuh Mas Dirsasana wonten dawuh genti aku tak takon nalika kapan lakone apa nggone ning ngendi sing nanggap sapa Kurawa perang kok menang pripun to kalah nemen lho Kurawa mau budalan kaya ngono do jingkrak-jingkrak rompete wuh geni pandene kapengkok ing Pancabaya ubayane kok mblenjani mosok kowe ora apal karo watake Kurawa Kurawa ki apike mung loro siji poto loro mangan Kurawa niku iya saya angger lawuh iki cocok wah Idian tenan dan Kurawa iya mula kang mangkono dur nuwun sewu janjane sing tak arep-arep ki kowe sing tak jagake ki kowe sing tak dendeng kaya kendang ki kowe merga kekuatane wong Astina ki mapan ana ing Dursasana kula man la iya kowe maju perang tandingana pamanmu Gandamana riyen kula tak takon sampeyan wau kalih Kakang Duryudana sowan wonten Talkanda sahandhap pepadane Eyang Bisma wau tujuane napa nyuwun pambiyantu marang panjenengane supaya nelokake Gandamana Eyang Bisma sagah napa mboten ya sagah ning kenapa kok Kurawa dadak kakehan polah janjane wiwit budal kula menika badhe nuwun sewu mboten cocok kalian ati kula badhe berontak kula badhe mbantah ning gandeng wonten Kakang Kurupati kula pekewo mumpung dene samangi kula adu arep kali sampeyan jane karep sampeyan niku pripun sampeyan isih diwene urip kali Gandamana pun bejo lho sampeyan iki apa kira-kira wong-wong ora ngerti kali sejarah sampeyan Gandamana mbiyen ku patih Ngastina patihe Paman Pandhu Dewanata ning mang fitnah mang gawe budidaya men Gandamana mati mila mang gaweke luweng nalika lakon Gandamana luweng ning nyatanipun Gandamana nggih serik manahipun ngajar kali sampeyan tujune kok sampeyan isih urip upami lampan Gandamana luweng sampeyan pun mati yo mendah kaya apa mula mumpung sak mangke sampeyan niku isih urip manggunake sisaning urip sampeyan niku kangge ibadah kangge manembah kanggo tobat wonten ngarsaning Gusti supaya besok yen tinimbalan sewanci-wanci ora nguciwani ngoten kudune teng donya niku nuwun sewu sampeyan wujude menungsa karo ula niku beda yen ula nika saya tuwa iso telungsungi yen menungsa bakal mati lho man niku hukume wajib mergo teng donya bakal ngunduh ing karma sing bener jejer sing luput mawut sapa ing bibite oleh kono wahdune bakal sirna ning wiwit kuncung nganti gelung sampeyan ora gelem eling karo Purwadasina janjane sampeyan karepe niku pripun maka sampeyan niku saya tuwa wong tuwa ning diparani tan wurma badhe sowan wonten ngarsaning Gusti nuwun sewu yen sampeyan karo dulur apik karo tangga apik karo ponakan yo apik karo wong liya apik mang titeni sampeyan sok yen mati mesti ra nek wong nglayat sampeyan dapur ngono muni sing ora-ora lho nyatane ngoten pun to mang titeni lakon sengkuni mati tangga kiwa tengen malah nyukurke alhamdulillah sengkuni modiar Delalah sampeyan saka omah dibudalke ning kuburan ora enek wong sing gelem njunjung mayit sampeyan.
gelem anak wong papat ning ngopahi 100 papat ping 100 400 ning nuwun sewu sampeyan budal saka dalem sampeyan nganti tekan kuburan niku diplayokne mongko ndase teng mburi cangkemmu Dur aja gawe giris kaya ngono. Ah niku saestu mergo sampean bakal ngunduh ing pakarti. Wah, teko kuburan, delalah udane teko bledeke nyamber dar der. Ora sronta wong papat wau sing jenenge mayit sampean mboten didukke mudhun, ora dirukti apa mestine ning saka dhuwur mergo udane teko. Kon dhuwur sampean diuncalke. Kolobes kuntul balis, terus bar niku sampean diuruk mongko ndas sampean teng kidul. Cangkemmu Dur yen pancen kowe rawani perang menengo wae ora perlu sambat karo dapurmu aku muni sing ora-ora maju Lur maju perang kali sinten lho Gandamana rek piye kowe perang kali Gandamana iya yen kula maju perang janjane kula wani ning kula pekewo kalian Eyang Bisma mergo kula tingali Eyang Bisma nika sampun siaga ing diri sawiga ing gati mila kula gelem perang ning ampun mungsuh kali Gandamana arep perang karo sapa jane rame niku yen kula perang kali sampeyan man niku rame niku dapurmu kaya luwak aku wis ora tau perang karo mbokmu cilik perang wis arang-arang anggere turu ning aku ungkur-ungkuran karo mbokmu cilik anggere aku watuk ngono iki mbokmu cilik le muni ya lah cek urip lambe apa jan maju ah mboten kowe iki ponakku lho nggih ponakan sampean pancen paman kula yen perintah sampean tumuju marang bebener lan kautaman kula wani perang nek gandeng perintah sampean tumuju marang kanistan nyuwun pangapunten mboten nggih mawon kowe ning Ngastina dadi apa Pangeran Pati kewajibane piye ngestoke dawuh ratu lan patih mongko Pati Ngastina ki aku tek kowe ora manut karo aku arep manut karo sapa ale manut kula kalih Pak Kliwon mawon lambene ora tata maju yen nganti ora gelem maju do takon dosa kowe tak corek lho saka golongan Kurawa arep nyambet gawe apa lho ngono kuwi lho anggere ora gelem perang ngono terus diincim diancam ngono kuwi mbok ngelingi lek mangan tengkleng mau lek mangan sregep kaya ngono kon perang imbas imbis ora nggih kula tak perang ning ora kudu menang lho piye kula tak perang kali Paman Gandamana ning ora kudu menang iya menang kalah iki nemu mburi sing baku ketok metu keringetmu lho nggih yen pancen ngoten mang sumingkir nggih kula sing maju perang oh lakon mati dening aku wis sengkuni musuhmu Gandamana luwak ya ora nggih Gandamana mang nyingkir tak soraki saka kadoane nggih Gandamana lawan ora apa-apa luput mutiar junjung sabetake junjung uncalake balik getak mutiar ayo le Dersasana jaya tempe mungkil ora apa-apa luput mutiar junjung sabetake junjung uncalake balik getak mutiar
ayo le ayo le ayo le ayo le ayo le ayo le Dersasana Jaya Dersasana Jaya Dersasana Jaya Dersasana Jaya tempe bungkir Hey! What? What? No! Hold! Dersasana remuk, dersasana remuk, dersasana remuk. Oh, I do you. Mangkatan gros-rosa sumbar lindung
Ah. Wah. Hilang nyawamu. Wah. Ah, wah. Ah. Wah. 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 Ah. Ya. Woi. Woi. Wah. Tembang tengara mundur sawadyane nedya kondur Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara. Adhiku sing ndak tresnani Narayana. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh, Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya wis ndak tampa gawe bombonge rasa pangestuku tampanana. Inggih sanget anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Udawa. Ya. Prayogakno anggon mulungguh Udawa. Ya. Matur nuwun. Kaya ora kurang prayoga anggenku Sibulan sing gedhe pangapuramu. Nadyanto ripalungguhan iki kowe wis dadi ratu ning aku tetep ora ngowahi adat kaya sing ana ing Widara Kandhang. Ala tanpa rupa mbiyen ning Widara Kandhang sing dianggep tuwa dhewe iki aku. Anane aku ora basa karo kowe Prabu Baladewa merga nalika jaman ana Widara Kandhang sing tuwa dhewe aku, nadyanto aku wong tuwa ki langka nandhang lara ning ya sok-sok ana larane. Aku ora basa karo kowe. Ya ora dadi apa. Bratajaya lara ireng kowe. Bratajaya kowe. Pek ya rangkung ae ora. Celuk karo bapak iso kowe. Lara ireng apa Kakang? Prayogakno anggonmu lungguh Bratajaya. Mangrasa ora kurang prayoga anggenku Seba. Ora liwat sembahku katur Kakang. Bak ling ngrangin kaya ngono. Gumunku anggere awake seger waras ling ngrangin kaya ngono. Aja dibaleni rasa renang meneh. Ora Kakang, ora. Ora nganggo apa-apa nekat ambyur ora. Nek nganti wong liya ngerti lek kowe duwe nik-nik. Iya Kakang.
Narayana niki wonten timbalan kang ngadhawuh kok Prabu. Nah, apa to darunane kuwi adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mergo ana bab wigati ing bakal ndak babak. Ripalungguhan iki pun Kakang Baladha wis Nyakrawati mbau denduk ngenyam kawibawan kemul kamukten keceh bondo. Wenang nepak mbun-mbunane wong sak negara Mandura pun Kakang wis dadi ratu merga pangestune para sepuh klebu pangestune Kanjeng Rama Basudewa mbiyen. Sing jenenge dulur sing jenenge keluarga kuwi aku kepengin duwe panggayuh sing mulya aja mung Baladewa dhewe nanging dulur-dulurku becik Narayana Bratajaya apa dene Kakang Udawa bisa ngrasakne kamulyan tumata uripmu sing kanthi becik tanpa beda kaya Baladewa. Brakasuta blakutang terus terang Narayana. Aku mau bakal nata karo uripmu Narayana. Iki dalangan tineh ya. Inggih kados pundi? Lah mumpung Ripalungguhan iki wis ngadhep ana ngarsanipun Kakang eling-eling ngendikane Baladewa iki ingkang surasane sing jenenge wong urip sing jenenge menungsa kuwi duwe sangu ing antarane ya kuwi sepisan urip angka 2 wujud angka 3 karep angka 4 rasa angka 5 berbrayan ingkang sepisan sangune urip manungsa diperang dadi 5 ya kuwi watak Brahmana, watak Satriya, watak Wisya, watak Sudra, watak Durjana. Watak Brahmana senengane mung tapa brata manembah kawan Gusti ingkang nyipta jagat kabeh tumindak lan pakartine disramakake marang Hyang Agung kanggo sarana hayune donya tekan akhir. Kuwi watake Brahmana. Ingkang angka 2 ya kuwi watak Satriya senengane tetulung marang pepadaning titah tanpa ngarep-arepi wales sepi pamrih rame ing gawe kuwi watake Satriya. Banjur watak Wisya kuwi senengane nyambut gawe ora leren yen rampung anggone nyambut gawe ninggali seneng karo sing blonjo kuwi watake Wisya. Nyambut gawe ora duwe kesel, nyambut gawe ora duwe leren. Nadyan to piranti sing semene akeh, sing adate diusungi, jane wong telu ya mung sithik, ning kepeksa dina iku kudu wong loro, ya dilakoni kanthi esem guyu. Ngono lho. Kuwi Wisya loro, Inggih, Koko Prabu. Nah, kaya ngono kuwi watak Wisya. Banjur watak Sudra kuwi senengane mung njejaluk Nadyanto wis duwe nanging durung marem lamun to durung njaluk. Banjur watak Durjana menungsa ingkang senengane tumindak cidra ngrampas nyolong apik-apike ngapusi kuwi watake Durjana. Uripe menungsa ki paribasan dagang tuna andum bathi nek tuna sing dibakul apa nek bathi bathine sapa sing didum urip tanpa pawitan weruh-weruh mung kari urip. Inggih Koko Prabu. Nah angka 2 ya kuwi wujude menungsa kuwi kujur-mujur bejo cilaka bungah lan susah menungsa mung sadrema nglakoni urip apa butuhe pepuntane mung mati. Dadi wong urip kuwi mangan diajari kulino, mlaku dititah tau, pinter disekolahake nate. Dadi wujude menungsa ora mung lantaran bapa ibu guru, nanging jagat saisine nemtokake sinartan utawa pancatan eling lan waspada. Angka 2 wujud. Ingkang angka 3 ya kuwi karepe menungsa kuwi bisa mulur lan bisa mungkret. Yen gugone kelawan karep menungsa mulur kekarepane wis duwe isih kurang, wis akeh isih kurang, wis sugih isih kurang sugih, wis apik isih kurang becik. Yen karepe menungsa diungkrep, wong urip mono entek-entekane mung mati, mulane urip ngoyo-oyo kuwi arepe nggo apa? Kuwi yen diungkrep
nanging bab mulur lan mungkret mau mung gumantung menungsane dhewe ingkang wenang nentokake arep milih mulur ya monggo mungkret ya monggo watone ora tida-tida anggene netepi dharma anggene ngayahi urip anggene tansah manembah lawan purbane Gusti inggih angka 4 ya kuwi rasa mono gumantung rasane pribadi ora bisa diukur nganggo rasane sapa-sapa sing angka 5 ya kuwi bebrayan urip bebarengan antara lanang lan wadon ing padha-padha kaparingan nugraha katresnan satemah urip sih sinian nurunake anak putu minangka panyambunging sejarah anut kelawan wedaring weda suci bedane menungso karo kewan lan kayu watu ki ana kene bedane menungso karo kewan lan kayu watu ki ana kene lek kayu watu ki butuhe mung loro ya kuwi urip karo wujud urip ana jurang ya ora ngersula urip ana tengah dalan ya ora dosa urip ana tengah alas peteng ya ora sambat buktine ora ana critane wit kok pindah tempat ki ora ana critane tempat menika menapa panggonan nggih nah ngono kuwi ya ewadene yen uripe kewan kuwi janjane butuhe mung 3 ya kuwi 1 wujud angka 2 karep angka 3 urip mung kuwi butuhe kewan karepe kewan mung mangan karo sanggama ora weruh karo kautaman watone mung karep mbuh kuwi darbeke sapa waton pengin ya dipangan mbuh kuwi bojone sapa waton karep ya dicingklak kuwi kewan lan beci ing tumindak sarta ora bisa dinalar nganggo pangrasa jur ing kene iki aku bisa nemtokake ana kene iki bedane menungso kewan karo kayu watu utawa karo wit-witan. Nah, gandeng ripalungguhan iki kowe wis dewasa Narayana, aku kepengin nata uripmu. Ora kudu dadi ratu luwih dhisik nanging aku ngerti kowe ngalor ngidul klambrangan ora nate saba omah. Mung lunga wae ngluyur wae bareng karo Udawa. Kowe karo Udawa kaya tumbuh entuk tutut ngono ora. Anggere kon dolan sregepe ora umum. Tur lek dolan iki angon wayah ngerti karo kahanan. Yen kira-kira sing di omah iki kesel, aja nekat dolan iki. Ya ora. Lah piye kangen. Omben bengi petuk isih kangen lho. Lan bengi petuk sesuk prei nggih leren kumpul keluarga panggang goleki ae ora kancamu nadan rino wingi ngomonge gendeng lek pendak biar kok jak ngomong gendeng ngono ya ana bosene ngono gumun aku nata uripmu carane kowe bakal tak rabekke karo putri Pancala sing jenenge Dewi Drupadi manut Narayana pametaring warsitaning ati cemantaka niru pujangga tak muda ing batine marma kedah kinunggung tan muruh yen akeh ngesami hameksa angrumpaka basa kang kelantur utur
ketula-tula pinalaten rinuro lawan rere mrih padanging sasmita Nuwun pangapunten Koko Prabu, ngaturaken panuwun dening ngantos dumugi semanten pangrengkuh katresnan paduka dumateng ingkang rayi kula pun Narayana. Namung nuwun sewu. Menapa kinten-kinten Koko Prabu mboten kula pamarta adol pangrunguri palungguhan samangke putri Pancala Dewi Drupadi. Menika kinarya sayembara perang ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kuwawi ngasoraken kridanipun Paman Gandamana menika ing saged mengku dumateng Dewi Pancali. Ya bab kuwi sing bakal tak dadaki Narayana. Kowe paribasan mengko mung tengok-tengok nemu kethuk. Kowe ora perlu tumandang, kowe ora perlu makarti, mengko Baladewa pribadi sing bakal mupu sayembara perang sing digelar karo Paman Gandamana. Aku bakal toh jiwa raga nganti tetesing gedhe kang pungkasan supaya kowe enggal tumata uripmu, enggal antuk pacangan. Nanging nyuwun pangapunten. Nadyan kados pundi kemawon menawi palungguhan samangke Koko Prabu badhe ayun-ayunan kalian Paman Gandamana, kula mangke badhe prihatin, kula mangke badhe kuwatos. Sebabe nyuwun pangapunten, Drupadi menika sanes jodho kula. Drupadi menika sanes jodho kula. Menawi pancen mangke sampun pinanggih ing jodho, boten perlu Koko Prabu menika keroyo-royo. Boten perlu Koko Prabu menika dadak makarti, kula piyambak ingin badhe nyekapi. Menapa to darunanipun dene samangke kula kok boten jumangkah dhateng Pancala mupu sayembara ingkang dipun gelar dening Paman Gandamana, karana kula sampun ngertos dhumateng jidaring kodrat. Drupadi menika sanes jodho kula awit wonten paribasan menenga lambemu. Kowe keminter. Kemeruh. Kowe iki ketemu pirang perkara, pintermu ki sepira? Kowe tek kandha Drupadi dudu jodohmu. Kowe mbisi keparing Gusti. Nanging kula ngaturaken witing klapa sak lugunipun. Kowe mung kari meneng kari nglakoni dhaup, mengko sak kabeh sing nanggung Baladewa, ngerti, Pak? Kakang. Aja meta-meta kaya mangkono. Nadyan kaya nglapahan kepiye gegayuhan sing apik pakarti ingkang becik kuwi mangkate utawa niate ya kudu utama. Lakone ora bakal bisa rampung yen carane ngrampungi mung nganggo panase ati lan uga mletike pikiran. Mula kang mangkono siramen nganggo tirtaning kesabaran, aja meta-meta, aja bengok-bengok kaya mangkono yen nganti kowe mengko luwe piye lho Kakang. Luwe tak lakoni rekoso tak lakoni kanggo adhiku Narayana. Sing baku kowe ora perlu mancasi, kowe ora perlu bantah apa kang dadi dawuh Baladewa. Mengko kowe mung kari rabi, ngono nek angel iki karepmu piye? Ayo saksenono Baladewa putraning Pancala. Kakatenjang sakaring ngomong
Apa Narayana? Wis apal to watake karo Koko Prabu Mandura iki? Wis apal. Zamane Widara Kandhang si Narayana wis mesti ngono kuwi. Angger rada dibantah sithik terus bengok. Iki mau sik apik mergo dadi ratu adate mesti misuh-misuh kuwi. Kakang Baladewa Lah iya ngono kuwi. Kabeh wong diseneni. Bar kuwi terus asam lambunge kumat. Yes kaya ngono watake Koko Prabu Mandura kareben. Iki budal ning Pancala iki. Iya no. Ngestokake dawuh Koko Prabu Mandura supaya nekseni kaya apa anggene panjenengane bakal peperangan karo Paman Gandamana. Udawa, Apa? kowe ngetutne aku lak wis suwe. Wis. Munggah gunung mudhun jurang golek ngelmu meguru marang Brahmana. Ya aku melu kuwi. Tegese mestine kowe awas paningalmu. Karepmu piye to? Yen pancen kowe pinter, yen pancen kowe waskita gage batangen nadyan urung kelakon. Iki mengko pamane Koko Prabu Mandura peperangan kelawan Paman Gandamana yen manut saka wawasane Udawa, Koko Prabu Baladewa iki mengko bakale menang apa kalah? Piye? Iki mengko anggene peperangan Koko Prabu Baladewa kelawan Paman Gandamana kira-kira menang apa kalah? Tontonan apa piye? Totoan aku ya wani. Ya, rokok sakpak ya. Ya. Iki kok mesti Bathara Guru nginep ning Tawangmangu. Udu kuwi ngawur ya ora. Apa-apa kok terus kuwi gara. Ayo batangan. Baladewa menang apa kalah? Ya, tak bedhek ya, tak batang. Yen saka panemune Udawa dasare aku wis kulina meguru marang Brahmana pinter, kulina prihatin, kulina sesirih, aku bisa nyawang maca gelaring kahanan sing bakal dumadi. Bagus. Menang apa kalah? Baladewa ngene perang karo Gandamana ki mengko. Yen ora menang ya kalah. Piye? Yen ora menang ya kalah. Kowe iki tak rungokne lho. Wis tembunge yen ora menang ya kalah ngene apa kira-kira wangsulane wong gerang ora? Gunane apa rambutmu gondrong ngono iki lek ora duwe kepinteran lho. Ngopo aku pancen ya butuhku men ora kelangan duit nggih potong rambut kok. Tak slentik lho kowe ora. Menang apa kalah? Aku ora ngerti ya. Menang kalah ora ngerti barang sing rong klakon. Aku ora wani ndhisik keparengi Gusti. Ora kondisi keparengi Gusti ning ngasah marang lantipe pamikir lho. Yen pancen kowe pinter, kira-kira anggene perang Anoman karo Dasamuka iku kok. Aja lunga to, aja lunga. Nesu lho, takone apik-apik nesu lho. Iki pancen gojok tenan ora. Perange Koko Prabu Mandura karo Paman Gandamana. Lah iya, yen pancen kowe wong pinter, kowe kulina tapa, kulina sesirih, kulina prihatin, kira-kira iku sing menang sapa? Aku mbatang ya, yen kira-kira pambatangku kleru aku mengko welehno. Aku ndak perintah ngopo wae gelem. Iki mengko Koko Prabu tanding karo Paman Gandamana, calone Koko Prabu Baladewa ki kalah wae kewirangan. Iya, Tenan dek. Kowe maido lho. Kalah wae kewirangan. Mula nalika ing ngarep aku lak matur mawali-wali nyemutake marang Koko Prabu Mandura supaya ora tetandingan karo Paman Gandamana. Pampriye kuwi? Mergo kadidane Paman Gandamana ngedap-ngedapi. Kae seswane ya kuwi Paman Pandhu Dewanata Swargi. Tegese sing bisa ngasorake ya mung Prabu Pandhu. Mongko Prabu Pandhu wis seda. Kira-kira njur sapa sing iso ngalahake? aku mbatang entuk. Sing bisa ngalahake Gandamana kira-kira sapa? Yen kanggoku sing iso ngalahake Pak Sakira. Wes lunga neh. Ora. Bola-bali kok ya. Aku mau golek paseksen ya, golek paseksen. Engko kira-kira yen ucape
Narayana iki kleru wis ta aku kok kapake wae manut. Iki kok Prabu Mandra bakal kuwirangan ana ning Pancala. Ya didongake sing apik. Wis to Titenono. Katanya ning kalang ana kelar pangkamun karatimon. Tinon lereng konang surem. Surem sorometan padang.